Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndwarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipeta teng Ndwarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacut wani ya bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho.